أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور. Loh, enten tanggal lah. Kok mandek? Enggak apa-apa diulang. Litukhrijan nasa minal zulumati ilan nuri bi'izni rabbihim ila siratil azizil hamid. Loh, kok mandek enten tanggal lah. Enggak apa-apa karena ujung ayat. Allahilladzi lahu ma fis samawati wa ma fil ardh. Ya, bukan o. Bukan o. Ya, tapi rohnya tasdid. Wa wailul lil kafirin min 'adzabin syadid. Kok berhenti? Ada tanda lah. Gak apa-apa lah, ujung ayat. Tak boleh, haram. Kalau memang haram, kenapa dikasih bunder-bunder ayat sama Allah? Berarti boleh. Gak, kalaupun gak boleh, itu cuma gak bagus saja, bukan sampai haram. Kecuali kalau kamu nafasnya sampai ke wakaf berikutnya. Silahkan dilanjutkan. وَوَيْلٌ لِلْكَافِرِينَ مِنْ عَذَابٍ شَدِيدٍ الَّذِينَ يَسْتَحِبُّونَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا عَلَى الْآخِرَةِ وَيَصُدُّونَ. Ternyata nafasnya cuma sampai situ. Dalam apa mandek kono mending mandek di ujung ayat. Taruhan wis. Kecuali kalau kamu sampai wayasudduna an sabilillahi wa yabghunaha 'iwaja, ini waqaf sing pas. Sampai kan kalau tutuk di wayasuddun tok, opo maneh tutuk alladzin. Bahaya. Mending di Indonesia syadid. Sudah jelas itu tujuh ayat. Wa wailul lil kafirin min 'adzabin syadidin yastahibbun. Nah lapor dia merasa dari gak kuat. Sok-sokan terus mending kita berhenti di ujung ayat. Nanti jadi enak kedengarannya, serasi sama azizil hamid, azabin syadid, dhalalin ba'id. Kan enak kan? Wis aja nih enak no nang Gusti Allah wis enak. Ya wis apik. Wis kurang enak ya opo Gusti Allah iki iki ya opo ta enak wis. Ini mesti diterusno iki. Lah apa nyala-nyala Gusti Allah wis bener ya. Kalau kita lanjutkan boleh. Tapi mocone malah rada cepet. Coba ya. وَوَيْلٌ لِلْكَافِرِينَ مِنْ عَذَابٍ شَدِيدٍ الَّذِينَ يَسْتَحِبُّونَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا عَلَى الْآخِرَةِ وَيَصُدُّونَ عَنْ سَبِيلِ اللَّهِ وَيَبْغُونَهَا عِوَجًا. Kuat tapi macamnya ojo-ojokan. Nah, paling yang tetap kita pakai tempo yang seperti biasanya itu, yang standarnya tartil itu, kemudian kita ikuti wakofnya di ujung-ujung ayat. Ulaika fi dhalalin ba'id.
Kitabun anzalnahu ilaika litukhrijan nasa minal dhulumati ilan nuri bi'izni rabbihim ila siratil azizil hamidillahil ladzi lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Tonton terus. Coba sekarang satu hubungan mari. Wis ayo mantep nenek ujung. Kita mulai. Dari basmalah 1, 2, 3. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Ra. Kitabun anzalnahu ilaika litukhrijan nasa minadh dhulumati ilan nur. Litukhrijan nasa minadh dhulumati ilan nuri bi'izni rabbihim ila siratil azizil hamid. Allahil ladzi lahu ma fis samawati wa ma fil ardh. Wa wailul lil kafirina min adzabin syadid. Alladzina yastahibbuna al-hayata ad-dunya 'ala al-akhirati wa yasudduna 'an sabilillahi wa yabghunaha 'iwaja. Ulaika fi dhalalin ba'id. Potong dik wa yasudduna an sabilillah boten apa. Surat Ibrahim. Utawi iki iku surat Ibrahim. Ning kok surat ya? Surat Ibrahim. Wonten wayahe. Ya enggak usah. Oh iki tuh ayat Quran kok. Yang jenenge. Tak usah lebay-lebay. Nek ayat Quran wis enggak kena ditawan. Yang Al-Quran saja. Adik nyenyak-nyenyak harus wajib hukumnya menggunakan tajwid. Ini yang boten surat Ibrahim mulai. Tiba manakib. Salah saya Quran, betul bisa. Kalau kepingin tajwid nih, harus tiba sih tajwid. Alhamdulillahil qawiyil ghalib, al-waliyyil talib. Napa betul apa ini? Betul apa? Oh, cuma yo jadi aku lebay. Baik, nek sampe nek kepingin nyenak no tiba, gak apa masih gak tajwid. Alhamdulillahil qawiyil ghalib. Gak apa. Fahtazal arsyu qaban wastibsyara. Gak apa-apa. Fahtazal arsyu qaban. Gak apa-apa masih gak usah didengung-dengung. Itu untuk membedakan mana ayat Quran, mana yang bukan. Betapa istimewanya ayat Al-Quran dibanding dengan yang lain. Sehingga harus menggunakan tajwid. Dan yang lain gak bisa. Wazdadal kursiyyu haibatan wa waqara. Wamtala'atis samawatu anwara. Kamu lu ketahuan niku mat kobiya iya
istighfara. Kok tahu dek fai tahlilan wa kirang jenenge iki dudu ayat Quran. Bisa kita usah hubungan. Kayak sahabat ya lo boleh kata cerita lo boleh cek tambah saya keistimewaan Al-Quran itu cek ketorong, cek beda paham maksud saya? Jadi beda, podo-podo coro Arab podo-podo Fusam, podo-podo apa itu namanya ujung-ujungnya kan serasi Isyara, Al-Qara, Anwara ini kan bagus ujung-ujungnya tapi masih tetap beda dengan Al-Quran. Apa bedanya? Al-Quran ada kaidah-kaidah tajwid. Selain Al-Quran itu ada maksudnya. Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Ini sudah cukup. Subhanallah walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Ya, tak mau tapi yo. Nah, bisa. Walam tazal ummuhu tara anwa'an min fakhrihi wa fadlihi ila nihayati tamami hamlihi. Falamma ishtadda bil qalbi bi'izni rabbil khalq وضعت الحبيب صلى الله عليه وسلم ساجدا شاكرا حامدا كأنه البدر في تمام. Kamu kok uang wedok ini guna no asile. Ano asile kita cuwet no asile oleh kayak moncok tiba tak kita cuwet itu iba bro. Fi bulgatina Indonesia lapangan kipan aja cerita kan itu ayatku biar beda Quran Quran cokulah olah sampai asme ini tak indo barang Quran kok wal akhdhu bil tajwidi hakmun lazimun wajib malam yujawwidil Qur'ana athimu. Barang siapa yang tidak bertajwid membaca Al-Quran maka dia berdosa. Jelas ya ayat Al-Quran ya. Bukan paham sampai maca sak karepan. Kitabun anzalnahu ilaika litukhrijan nasa minadh dhulumati ilan nuri bi'izni rabbih bi'izni bi'izni rabbihim ila siratil azizil hamid. Beda istimewa Al-Quran ya, betul. Surat Ibrahim utawi iki iku surat Ibrahim. Makkiyatun utawi surat Ibrahim iku bangsa Makkiyah. Maksudnya ya apa? Jare nek bangsa Makkiyah iku diturun nang Mekkah. Illa alam tara ilal ladzina badalu angin ayat alam tara ilal ladzina badalu al ayataini rupane rong ayat, dua ayat mulai dari alam tara ilal ladzina badalu dan ayat sesudahnya. Ada berapa jumlah ayat di dalam surat Ibrahim? Ihda, ada yang mengatakan 1 wa khamsuna 51. Ada yang mengatakan awis natani wa khamsuna 2 dan 51. Ada yang mengatakan arba'un wa khamsuna 4 dan 50, berarti 54. Au khamsun wa khamsuna, ada yang mengatakan 5 dan 50, berarti berapa? 55. Apa nih ayat kan ayatnya? Kayak mana nih apa nih? Utawi surat Ibrahim iku ihda siji awis natani utawa loro au arba'un utawa papat au khamsun utawa 5 wa khamsuna lan 50. Apa nih ayat kan ayati? Berarti ada yang mengatakan
51, 52, 54, 55, 53 malene kau no sinarani 53. Nanti kok mencolot 1, 2, 4, 5. Macam enggak ono ulama sinarani saya ketelu. Nggih, 51, 52, 54, 55. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo dianteni. Bismillahi. Ngawiti ingsun kelawan nyebut asmane Allah. Sifate Allah Ar-Rahmani kang anduweni welas kang anduweni rahmat gede. Ar-Rahimi turgat kang anduweni rahmat cili gede. Bosin bisa cili, bosin sing gede. Prosoku rahmati Allah ya gede kabeh rasane. Padahal ono iki bedane Ar-Rahman karo Ar-Rahim nggih. Ar-Rahmani zat kang paring rahmat gede, Ar-Rahimi zat kang paring rahmat cilik. Kalau sing ngarani le Ar-Rahmani ku rahmat gede, le Ar-Rahimi ku rahmat gede cilik mlebu kabeh. Alif lam ra. Apa artinya alif lam ra nggih? Allah utawi Gusti Allah taala mudane sapa Gusti Allah bimuradihi kelawan kersa Gusti Allah bidzalika kelawan mengkono-mengkono artine alif lam ra. Hadzal Qur'an utawi kira Al-Qur'an iku kitabun kita. Nah, iki kitab iki lho, artine ya. Anzalnahu kang nurunaken sapa ingsun ing kitab ilaika maring sira ya Muhammadur Nabi Muhammad. Ulah apa kak tak turunno kitab litukhrija rakon ngetoaken sapa sira annasa ing manungsa minal zulumati saking pira-pira kekufuran al-kufri tegese kekufuran tetoaken ila nuri maring keimanan al-imani tegese keimanan biizni rabbihim kelawan perintah pangerane wong akeh nas biizni rabbihim kelawan perintah pangerane nas ai amri rabbihim tegese perintah pangerane nas wa yubdalu lan den gawe badal min ilan nuri saking lafaz ilan nuri apa ila siratil aziz lafaz ila siratil aziz maring dalane zat kang menang Tariqil azizi tegese dalane zat kang menang al-ghalibi tegese kang menang al-hamidi kang den puji al-mahmudi tegese kang den puji Allahi rupane Allah makanya Allahi diljadi dan waca jar apa badalun dadi badal badale al-aziz al-hamid ana sing ngarani au aqaf bayanin utawa aqaf bayan ya kudu melok jar al-aziz karo al-hamid iku jar wa ma ba'dahu sifatun wa ma utawi lafaz ba'dahu kang tetep ing dalem sakwise lafaz Allahi iku sifatun dadi sifat. Tapi enten sing maca Allahu. Lah lek maca Allahu dadi apa? Ya mesti ana alasane. Wa raf'i. Niki apa teng lafaz bil jarri. Bil jarri kelan maca jar wa raf'i lan kawan den maca rafa'. Dados napa? Mubtada'un yaiku dadi mubtada'. Khabaru utawi khabare mubtada' iku alladzi. Lafaz alladzi la sampeyan ojo pola sampeyan yo maca jerae dene mushaf sampeyan jer yo alladzi yo zat lahu kang iku tetep kedue Allah mau utawi barang fis samawati kang tetep ing dalem pira-pira langit wa malan barang fil ardi kang tetep
ing dalem bumi. Langit bumi sak isine iku tek Allah, milik Allah, diciptakan oleh Allah dan hambanya Allah. Milkan apane milike. Ono sing maca mulkan, lek mulkan apane mulkan kerajaane. Wa khalqan lan kedadiane, wa abidan lan kaulane. Ya milik Allah, ya diciptakan oleh Allah dan hambanya Allah. Semuanya langit bumi saisi. Wa wailun lan utawi cilaka iku lil kafirin kedue pira-pira wong kafir bin adzab bin kesaking adzab syadidin kang sangat abote. Ya se al-kafirin iku sing dimaksud al-kafirin iki sapa? Alladzina ya wong akeh yastahibbuna kang padha milih sapa alladzina. Utawi alladzina yastahibbuna iku na'tun dadi na'an. Yakhtaruna tegese padha milih sapa alladzina al-hayata dunya ing kauripan dunya. Alal akhirati ngalahaken ing atase akhirat. Senengan nang dunya timbang akhirat. Mentingnoan dunya timbang akhirat. Memprioritaskan dunya timbang akhirat. Sing dunya niku sing pundi, sing akhirat niku sing pundi. Lah awak dhewe urip di dunya kan tidak urus dunya blas ya apa urip di dunya. Tapi apa sekiranya ndak dadi urusan dunya iso. Pokoknya segala sesuatu kalau memang tujuannya itu akhirat, meskipun tampaknya seakan-akan dunia, tapi kalau tujuannya akhirat, ya jadi akhirat. Seperti ya, nyambut gawe barang itu. Ya kalau tujuannya apa? Ya tujuannya akhirat, ya akhirat itu jadi ekonomi. Dan masih doanya koyo ini akhirat doanya. Tapi tujuannya dunia. Wakil anak tampil siji segini. Kan koyo akhirat model mau wakil anak. Tapi tujuannya cekne tukune laris. Nah tujuan dunia. Itu dari duniawi. Ya kan? Masih rupane koyo duniawi, tapi kalau tujuannya akhirat jadi meskipun tampaknya kayak ukumi, kok cek program model, tapi punya tujuan orientasinya dunia, maka itu namanya dunia. Nah, wong kafir itu seneng di sini dunia. Wa yasudduna lan nyegah sapa alladzina anna sa'ing menungso an sabilillah saking agamane Allah dinil islami yo agama Islam. Wa yabghuna halan yupri sapa alladzina ing sabilillah ai sabila tegese ing dalan nyupre aywajan ing bengkok ing apa bengkok apa jawane apa sih apa bengkok gak lurus apa Jawa bengkok kan bahasa Indonesia ya bengkong iya bengkok Jawa iya bengkok kacek gitu ya bengkong mu'awwajatan tegese kang bengkok. Ulaika utawi mengkono-mengkono alladzina sing yastahibuna al-hayata dunya 'alal akhirah wa yasudduna an sabilillah wa yabghuna 'iwaja iku fi dhalalin tetep ing dalam kesasar ba'idil kang adoh 'alil haqqi saking perkara kang hak. Wa ma arsalna wallahu a'lamu bis-shawab.
Lah niki ganti surat jenenge surat Ibrahim. Napa kok dijenenge surat Ibrahim? Nggih pun enten ceritane Nabi Ibrahim lho. Ceritane Nabi Ibrahim kan boten mriki tok. Di surat lain juga banyak ceritanya Nabi Ibrahim banyak. Aja takon-takon. Sebab sing jenengi itu Kanjeng Nabi. Sing jenengi surat Simpan itu Kanjeng Nabi. Sopo? Wis Allah jenengi ngono ya ngono. Lah kayak Al-Fatihah dijenengi Al-Fatihah ini ana lafaz Al-Fatihah kawan. Nah, mulai ayat 1 sampai ayat 7 masa ada lafaz Al-Fatihah. Kalau surat Al-Baqarah ada ya, ada lafaz Al-Baqarah di dalam surat Al-Baqarah ada ceritanya Al-Baqarah. Surat Maryam ya memang ada. Nah, surat Al-Ikhlas itu. Dia kan lafaz Al-Ikhlasu boten enten. Ya wis. Mentok wis, memang nama-nama surat itu sifatnya adalah tauqifi. Tauqifi. Ya, wis. Tauqif wis Allah kayaknya Allah sendiri. Surat Ibrahim juga. Jenenge Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbana a'tarafna bi annana qatarafna wa annana asrafna ala Allah ashrafna fatub alaina والحمد لله رب العالمين.